Lurah lungguh ing bale, Pak Budi lan Bu Siti wis ana. Slamet, Ani lan Raka mlebu karo nggawa buku catetan. Assalamualaikum para warga sedaya. Kula nyuwun wekdal sedinten menika kangge rembugan babagan kebersihan. Kados panjenengan sami sampun sumerep desa kita kathah sampah wonten ing pinggiran dalan lan kali. Menawi boten enggal dipun resiki, besok saged merake penyakit. Wonten ingkang sampun ngresiki parit sisih kulon, sampunipun kedah dipilah plastik kapisah, organik kapisah. Pak Lurah, kula kaliyan kanca-kanca remaja sampun nanem kembang warna-warni. Menawi dipun rawat, dalan desa saged ayu. Apik sanget Ani. Nundur punika ugi klebet sedekah oksigen. Warga sami saged ambegan seger. Hayo anak-anak, aja mengguyon. Yen resiki iki dadi berkah kanggo kabeh. Walah, isih enom kok wis mikir ke wedang es. Sementing kampung dhisik. Monggo, para bapak lan pemuda, ngasa rumiyin. Kula nggawa jajanan pasar lan wedang jahe. Yen weteng isih, mesti tambah semangat. Wah, matur nuwun Bu. Aku kepingin klepon. Aku wedang jahe Bu, ben anget awak. Matur suwun sanget dumateng sedaya warga kula ramen sanget amargi dinten menika sedaya sami guyub rukun. Bebarengan kerja bakti. Mugi-mugi desa kita tansah resik sehat lan tentrem. Ayo kita jaga tradisi gotong royong punika.